Glis kondo ana apa Saben dina Kakang Singa Gobak ngongkon para bocah-bocah kon gladi, kon gelut iki sak tenane sing kok peloke iki apa, Kang? Dadi kowe durung ngerti karepku. Ya durung Apa ae. mula bukane saben dina kowe tak kon gladen oleh Belaraga. Ora mung mligi oleh Belaraga yen perlu. Aji Jaya Kawijayan jimat kemat lan kandele kulit iki kudu pok sinaoni. Mergo aku bosen dadi wong melarat. Aku bosen saben dina gaweanku mung ngecu mrandal ning alas sebubuk ini. Lho kuwi ra ya wis pegawane angger dina, Kang. Saben-saben pendak ana wong liwat ana ing Gunung Sebubuk yen donyane mbrah dijaluk men dikukui kon mateni. Lho kuwi ra pegaweane awake dhewe. Coba pok gagas lan pok pikir kanthi jlimet. Udakara ana seminggu. Sodagar-sodagar kaya ora wani lewat sak ereng-erenge Gunung Sebubuk. Yen to suweneng suwe iki pok lakoni kahanan-kahanan iki kaya ngene. Mbok menawa yen to kowe isih mapan ana ing Sebubuk modyar kaliren ora kuat mangan. Pancene bener kandhamu. Saben dina sodagar-sodagar liwat ana ing Gunung Sebubuk. Iya. Jaluk bandane ora entuk pateni. Kuwi pancen bener. Ning sing kok karepe dik men bocah-bocah iso padha mangan iki gare awakmu lho. Oh ngono. Lho iya. Suruh bledek. Iya. Ini. Aku pengen takon kelawan kowe. Takon apa? Tandun pangan kira-kira kowe isih cukup apa ora? Sesuk wis entek. Sesuk wis tak. Yo. Yen to sesuk entek, yen to kowe mung meneng sedakep lungguh cegang ana sak dhuwure watu Gunung Sebubuk ini. Mbok menawa jangkep seminggu wis mati kaliren. Tenane bolo-bolo iki ora meneng. Ngenteni perintahe sampean. Pancen apa mula bukane saben-saben kowe gladen mung tak sawang. Iki lungguhku ora mung lungguh. Ijen lan ijen nanging kabeh mau aku ngenam-ngenam pikir. Aku duwe gegayuhan. Syukur badhe mengko gegayuhanku iki kok sarujuki kabeh. Kira-kira gegayuhan apa? Gayuhan apa, Kang? Aku pengen jongkeng kawibawan ana ing Trenggalek. Aku pengen jarah rayap ana ing kutha Trenggalek. Lho, sak, Kang. Trenggalek kuwi kutha sing gedhe. Iya. Apa ya bakal kuwawa bocah-bocah ki bakal ngrusak ana ing Trenggalek? Pitungmu yen ngono durung jangkep. Aku pengen takon ruangmu kabeh kira-kira pira? 100. Sarujuk. 100. Padha gelem. Nah, Oh iya. kancamu iku 100 kabeh. Mengko sing sak perangan dandan ana prajurit. Sing sak perangan kae dandan ana kawula galek. Pampriye sing dandan prajurit? Pamre sing dandan prajurit kae gawe pangobaran sak njabane rangkah Kadipaten Galek. Pamreku lamun to pangobaran kowe gawe obongan sing gedhe omah-omahe kawula ning Galek mesti wae punggawa prajurit Galek kae mentu saka pidaleman. Pamre pengen tetulung lawan kawula Galek kabeh. Terus. Nah, sing sak perangan dandan kawula iki kudu prigelan wasis angon wektu nggunekke kalodhangan. Lumebu ana ing kutha Galek duduken kas kaya negara. Gawa bali ana ing alas Sebubuk. Lah, lamun to bondo donya ana ing Galek kaya papanke ana ing alas Sebubuk, uripmu mesti bakal ngrasake mulya selawase. Pikirmu kok apik. Nah, Kuwi ngerti saiki apa sesuk? lah mula saka kuwi yen to kowe duwe pacul, wis pacul ora apa-apa. Sesuk-esuk dina sing becik budal ana ing Ya, ya. Galek. Sebujung kowe.
bojomu ngono. Ora. Prabu Urung Kang. Das, ngerti ora. Lo sosok kuntilanak. sing tak wedeni rak kuwi lah. Wong ayu, Piye, Kak? gumun sakjroning atiku wondene lanyo-lanyo sikilmu njangkahke ana ing lelatan Gunung Sepupu. Sapa sing dadi aran? Aku Sumarsi. Sumarsi. Ya sing gedhe pangapurane ya, Kang. Mm-mm. Anane aku teko no ing kene iki mau mergo aku arep lewat. Oh, dadi tekamu ning papan kene pengen lewat. Heeh. Pengene ngendi terane kowe, hen? Aku arep marani bapak. Ayo ning tak Tegal. kancani yen to kowe marani bapakmu. Loh, aku iso dhewe Kang, kok gak usah mbok kancani. Sampeyan iki ana wong wedok kaya cak-cek. Aku mesakne, Mar. Lho ana adine ning kene kaya ora dibagei ngene Sok enggak. foto digagas. Heeh. Iki wong ladon. Wong Laku ladon. ana sak tengah alas sing gong lewang-lewung. Yen to dibadhok macan, apa ora emane-emane? Iya ngemplek lemah menungso. Yo eman-eman wong ayu. Kok sik to? Sampean iki sapa? Jenengmu mau sapa? Aku Sumarsi. Sumarsi. Sampean kok rupane iki ireng-ireng kabeh iki. Kok ireng-ireng. Macan iki manuk gagak. arek. Lho pancen tenan lho wong sampean raine ireng kabeh kok. Mas, Heeh. kowe iki mau mung liwat kane kaijenan. Sek. Kowe arep lunga ngendi? Apa yo kowe iki kemang kesasar ngono apa piye? Ora kok kesasar. Aku malah wis kondo aku arep marani bapak ning sawah. Ngene wae. Aku iki mesake kuwi. Yen to mengko kowe nemu bebaya ana ing sak tengahing dalan diganggu wong, Ah. ayo tak kancani karo ruang. Barengan Gak kabeh. usah, aku iso dhewe sampean gak usah. Bener loh ternyata ini muatannya banyak banget. Padahal tasnya kecil banget kan. Ini segede telapak tangan doang tuh. Cuman 17,5 cm. Tapi lihat muatannya. Ini aku masukin 2 HP loh. Masuk dompet, ada mic, charger, ada bedak sama cushion. Udah gitu ada lagi lipstick nih. Sama parfum kecil ya. Tuh masuk semua anjir. Parah sih ini tas kecil banget. Tapi ternyata muatannya sebanyak itu loh. 3 ruangan lagi. Ini dalamnya cakep lagi ya. Udah full puring, furingnya tebel. Emboss lagi. Les Catino semuanya udah full emboss tuh. Nggak